mundur geni digawe pati. Nek iso bapa guru kudu maring pati. Dadak Galuga ora nrimo. Ya. Suraing dono breng papan Cinorek. Ayo. Ojo kok Galuga siji. Rampan Galuga tamuring ora bakal mundur sakengkak. Apa kang jalure? Kowe kudu ngerti. Iya. Apa sebabe awakmu tak tekakno papan kene? Karep riko iki dina Galuga buka dadane mbelani Bapak Guru. Bapak Guru nggih patine kundur geni ya wong tuaku. Ora nrimake yen wong tuaku pegane berandal. Dadi Guru, aku bakal sabelo karo riko kan. Padha enten ora ngono masalah kan kalau pesakti aku sing elek apike tak pasrahno mbek kowe. Iya. Mapan kebenaran orang kang Galuga sakti. Kowe kok wis ngerti nek aku iki Galuga sakti. Banjur kowe iki sapa? Aku Cahaya. Ora ya? Iya. Iki dina sumikira. Yen kowe nang papan kene wis suwe banget. Aku takon marang kowe. Ayo. Sampe papan duringe dina iki. Riko goleki Kang Calore. Saperlune ngopo Riko sampe goleki Kang Calore. Kowe ora usah ngerteni babagan aku antarane Kang Calore. Ya, sing tak jaluk sumingiro. Aku bakal ngko lakune Kang Calore. Kang Galuga sakti. Pompon guru ya, baliyo. Ojo terus no. Aku itu yen kowe dadi pepalange Galuga sakti. Bener kan dariku. Nek aku sing ora bakal nanding marang kowe. Yen nganti kowe nyeksen, aku sing bakal ngedepi pawongan ya. Sengaja. Arek cek kemencur kongon ngedepi Jaya. Pompong gurung baliyo. Ojo melu-melu celeng boloten. Jaya. Iya. Ojo gemluduk oleh ngomong. Ning arep sak bela marang Kang Calore. Iya bener gitu. Ning aku dina iki sak bela marang Kang Galuga sakti. Dadi aku bela karo Galuga sakti. Wis mestine kudu kaya ngono. Pompong gorong ketekan pati ana tekane tangane Jaya. Baliyo. Jaya. Aja mung wong siji Jaya. Mari pasan 10 Jaya tak dadani karo sing ati-ati kowe. Kaya-kaya awak dhewe nek perang tanding nganggo oto. Kaya-kaya gak pantes. Wong awak dhewe wong pegulun, awakmu uga wong pegulun. Iya. Aku ngerti apa sing dadi maksudmu. Paribasan adu to sing balung jepreting kulit. Yo. Antarane awakmu karo aku jelas ora pantes. Ngestoake yen awak dhewe teko perjuangan foto ayo. Kepengin sak piro jajakane? Awakmu rapalun sekabeh ngelmu, coba mantramu.
Tapakno boleh jiwa ora boleh jaya ora akal mundur sing hati-hati waspadake ojo sampai sisip tamano ajiu Jan tenan mung semono aji sembur jenengmu lek ngono pancen sekti mandra kunaja wong jaya wong kebak ngelmu kebak japa mantra ya yen pancen awakmu jek kebak ngelmu ra palem aji japa mantra iki ilmu japa mantra kang pungkasan aji japa sing kapungkasan ayo waspadake lah ampar unjang asa anggonmu ngasuk kaweruh kurang mung sakmono aji japa mantramu sing kapungkasan ayo saiki ganti jaya sing bakal ngrapal aji japa mantra bukan gagamu dadi kaya ngono ayo Siro anguasane lakune aji siro ajine sosro ngiro sosro bilo aji sosro kalau kau sakti wis ketekan pati ana tangane Joy. Dadi amak muridé karo kau wis nungane pati. Ketekan pati. Jaya. Kowe minangka abul-abule caluring. Bener. Nek arek caluring ora esuk awakmu kudu njaga sing apik. Aja kuwatir, Kang. Mbok menawa kalau kau sing bujung lakune caluring awakmu kudu balekno. Ngono, Kang. Karya selamat.
padha. Sing siji kakak boleh. Siji nek metu boleh. Balaran sing siji kaya-kaya gak iso. Genggang sanapun karo mbok. Mboke kalor melok kalor, mboke kidul melok. Mate yo kok maneh. Ya wis sabar-sabar jenenge kowe. Ngomong bocah. Karo bapak iki yo penting. Nek iso karo-karone anakmu kudu kebak ilmu. Ayo sampe. Nanging wis kabeh iki kabeh sing siji. Tak ngomong kaya apa? Yang sok langsung kamu. Rika kenapa sih kok ngomong dhewe ae? Paling rasane cacak yo. Yo ora rasane cacat. Rika iki mesti kok kok begitu sing jasane cacak, jangan cacak wane Rika yo. Ora mek cacak tok. Sopo anak tuwa? Lah kenekan iki yo anake Rika sing kok. Oh kene enggek. Yo. Wah aku iki mosok mendina apa ngewangi Rika rusuk nang alas-alase golek kayu, golek kewan gawe mangan ngono ku. Golek-golek apa sembarang kalir. Ngono duwe dhuwit iki dikirimno nggone cacak. Oleh ngasak, oleh apa ning ngalami beras, 2 gegem 3 gegem kula. Yo ditenan nggone cacak gak ngono nek. Cacak iku tau kaya Rika apa sing mbok aku sing bendina jongker walik ora tau Rika pikirno. Oh. Aku no. Yo. Kok ngerti nek cacakmu kelak golek ilmu. Mek guru ben cacakmu ku pinter. Lho nek ngono aku tak mau guru wis. Aku tak budal mek guru Tenan ta. Yo ki padha. Tenan ta. Pinter koyo Mbok iki lho ket biyen nak ngongkon awakmu seno. Budal mek guru nak. Kon gak gelem. Gelem-gelem nek mbok iki melok. Lah terus apa ya nek peguron iki mbok iki mbok kon nak. aku ki ora iso turu nek gak nek jejere kalake Rika, Mbak. Mangkane Dadi yo saiki awak dhewe iki ngalah, wis ora apa-apa. Salah siji sing pinter, salah siji sing duwe ilmu, ben iso njogo awake, senajan awake gak duwe. Tapi nek duwe ilmu kuwi disungkani wong, diajeni wong. ya tapi maksudnya cacak mbok pisan ae terek nang omah ra tau lho, Mbok. Pengen ngerti ya apa Adane, Mbok. ya apa adikne ya ora tau. Wis iki jare cacak kuwi eling omah, tangga ngono lho. Yo tetep eling omah. Nek gak tuh. Oh gak iya. Oh nek Rika mulai yo. Sing pinter nak yo. Aku wis pinter mas aku iso. Cepet tau dhewe. Oh. Anu. Ngene iki pinter. Ngetek. Jam kaset. Tapi kok putus wis. Sing apik buar arek. Ya iya wong bendina awakmu yo gak tau ngono e. Kowe cacakmu kan yo berarti pinter. Anu tak kowe. Kan anak lo mbok kene nak. Masalah nak. Apa Rika mulai? Sambung. Aku netek. Let tak begini. Berarti netek. Saya nggih. Janjane karepe supaya baru kadang iki Yo sing sabar. Wong jenenge adikmu kelakone ket biyen ya wis ngono iku. Ngene lho. Aku iki nek ngrasakno karo adikku Aguna iki kaya-kaya kok nek aku mulai kok mesti sajake iki kok yo ngersula. Piye to karepe Aguna? Salah. Kalau kok sakti. Kulo tambah Kok sing sabar ae ngomong adikmu nak. Sebab adikmu wis kemampuane ngono iku. Seje karo kon nak.
nek kowe niku isine urip golek ilmu, golek kaweruh supaya awakmu iki duwe kesaktian. Pancen bener omongan peno, Mbok. Aguna iki golek kepinteran, golek ilmu, besok kanggo sangune yen no alam bakal. Kadang minta mboten. Tak cocok wedan, omong-omong ngono ambek adikku. Kok mboten nate lah. Ya ora apa-apa, Mbok. Sakjane iki aku gurung wayahe mudhun saka padepokan. Nggih. Tapi iki aku dikongkon mudhun mung ngandani karo peno lho. Ono Jaya dipenak. Ya sing tak. Oh, enak-enak. Iki dina adike ya Aguna kuwi jeneng kudu dilih. Undi kali Mas Abdi. Yen nganti jeneng Aguna iki Kok tetep mboten nate nok omah kene iki bakal sakjane sakjane. bebaya sing luwih gedhe tumiba Pemain nok Pak padha. omah kene lho. Wah. Main ring Nek padha ngono mau ya terus main Mas. mbok iki Mari main kene, main ngene. Kita pajak. Lah nek engko aku sing ngandani karo Aguna, Jaya. ateges aku ora dipercaya. Iki kudune sampean pasange mbok. Kudu jaya karo anu. tak tinggal nang ngene, Mbak. Kalau ke sakti, sakjane iki mung durung wayahe mudhun ning tanah ngare. Tapi ngemban tugase bapak gurune. Ya wis tak turuti apa sing dadi karepe anakku. No, Ya apa, Mbak? kon mung wis krungu omonge cacakmu sih. Ya sak seliran ngono mang krungu aku. Cacakmu mulai sakjane cacakmu ki durung wayahe mudhun ana ing ngare. Kabeh iku mang teko bapa gurune ngemban tugas teko guru. Apa? Supayane nang omah kene iki ngandani kon karo mbok yen menawane arep ana bebaya nang omah kene. Ah, kok koyo Tapi panggungnya apa iki? Kok ngarani kate nek sing boyo kate nek koyo ngerti-ngerti yo. Jaya ngangge. Aja kaya ngono ta iki cacakmu. Video Iku terus. saumpamane gak nek mbok karo bapak iku yo iku gantine wong tuamu no. Kan Video trone wis arep bolong. Kon Jaya iku ini cari bolong. dikandani golek ilmu Mboten buntu. met guru. Tak terusno omongku. Ya, ya. Jange ana bebaya nang omah kene. Ana tulake. Bebaya ki mah ora sida tumibane omah kene. Syarate siji kudu ngelih jenengmu no. Ya apa, Mbak? Ngelih jenengmu. Ya apa? Ngelih jenengmu. Ya apa? Iki ngono wong tuwek no. Kon iku rungokno ta lah kupengmu. Lah kok enek-enek ae. Ya apa? Gandeng-gandenge bebaya karo jenengku. Kok yo enek-enek. Ya wis elek apik ya turutono. Wong jeneng ae lho diganti lak ya ora apa-apa seno. Yo ora ngono, Mbok. Jeneng kok dikota-ganti. Gelem. Yo riko ngerti dhewe jarene apa iku biyen Mbah Bud ngomong jarene apa? Kalian Asma Kinaryo Joko jare Terus ya berarti kanggo jeneng Aguna iki ya wis apik-apik jeneng lho Mbok. Dikota-ganti mo. gak gelem. Mbok. Dipaksa gak gelem. Ya mo. Wis gak nurut karo mbok. Ya ora ngono Mbok. Lah jeneng iki wis gawenane Pak Embian kok dilale aku ya mo. Tenan gak gelem. Opo? Ya. Kon wis ngerti, wis krungu dhewe nek cacakmu kaya ngono. Terus masa awakmu katene gak gelem ganti jeneng. Apa Aguna wis manut apa kang dadi tandane sampean? Ya anakku. Wis mbok njaluk sepura sing akeh ya. Ora kurang-kurang mbok iki ngomong karo adikmu Aguna supaya ganti jenenge. Nanging ora gelem lho. Jajal iki aku iso mujuk karo aku. Ngono ta? Iso ya nak, iya. Aguna. Adikku sing gandeng dhewe. Oh.
penonton kadang itu. Awakmu apa wis dikandani karo Mari lah bikin foto langsung ini. sing isine Gak ngerti kayak proper itu. lah terus awakmu ya apa? Ya mau tak jeneng kok digonta-ganti iki kae tak gawe sampe mati ngono karepku cah. Aduh lho. Kesampean gitu. Aku wis ora bolak-balik ngomong karo awak. Yen iki dina kowe gak gelem diganti jenenge nek nganti enek bebaya sing luwih gedhe nek omah kene. Kula ki dhewe ta. Iki mung syarate. Ora ana bebono. Iki mung kowe. Nah, iki apa kok nganti iso lek bebaya karo jeneng kudu lek iki lho. Kulo gak dadi Kok nek kok dadi jenenge ngono. Jadi sapa ngono sing lah wong iki mau kulinge bobo buri iki mung kowe sing bakal dile jenenge kok gak sida enek bebaya no bali omah kene ngene saja sampean iku mbok aku kok kaya apa nek aku mau yo mau jeneng iki ae ngono lho sampean mbok jangan lho kok lha kok Aku iku lho. Saat-asane jeneng lho tile kok ya gak gelem seno. kita lapor dari pembelaan kaca Ya gak tegas kok iki belane caca. kok iki ora belani kaca kowe kudu ngerti nek wis kaca ngomong kowe ngene iki ateges firman kowe Mulai pantai aku yang butuhnya Manut aku waktu itu gue aku kok aku saja Aku mari bahasane sedino kaping Coba sih aku Nek bilang wis cacah ngomong Jadi jaya nama kowe sih. gak gelem tak oleh jenengmu ateges kowe tetep gak Oh, masuk itu. Gua percaya omongan cacah katane aku wis ora bener Karya budaya gitu. wis ora Paling bener karya budaya. aku dulur maneh Kalau kau sakit, ojo ngomong kaya ngono lah. Ya apa iku aku no adikmu dulurmu. Ya sing sabar nak ngomong karo adike. Wis gak kurang-kurang mbok iki ngandani karo aku no. Jaluk sepuro ya Mak. Lah, kowe ora Labak. ngomongin cacah. Nek teman-teman kowe wis gak gelem manut tatanane cacah yo ora dadi opo. Kok aku bakal ngomong ngono karo tahun ono windono kok ya Terus 6 niku sing temek ten joto niku. wis Tapi ora kok sutik maneh tembak dadi ono kata papan mati. Nek nganti ana kejadian apa ae aku ora bakal tanggung jawab kok. Kalau kau sakit, wis tibake uni sing kaya ngono. Aku no. Kon ngerti dhewe cacahmu sih. Baik bapak aja dereken cacah ana bisa moyo. Ya wis, mbok ki manut ae karo anak. Karo kakangmu mbok iki yo. Abot karo kon mbok yo abot kan. Ya wis nek ngono. Wis ayo. Tuturno nang buri kok mau. Lesu kok. Ayo ayo. Cacah karo Kok arek
nyambut gawe mulai tahun 1900 petang iki 5 sen. Awak dadi kongkon-kongkonan karepku tekan desa nang kutha iku golek penggawean sing pernah paling enggak dadi direktur tak mosok selondro kedian kepengin dadi juragan gak tau saliyane dadi guru dadi kongkon-kongkonan tuh kok tambah nemen ngono cak ubah kepatute tapi ya disyukuri ya jadi mau nyambut gawe aja dadi guru nyambut gawe kok kene ya wis gak dianggap guru kula cuma dianggap ketibat gawe seneng tapi aku ngerasa awakku iki ya kadang-kadang sumpet ya mono ya mene awak sampai kate tuwek cek dadi bujang ya apa rasane wong duwe bojo tap lho ya napa sih sampai niku direwangi kaya ngene kula kuwatir kok pas rabi gak iso ngingoni hah anak limo iya tapi tak rawangi sabar masih bujangan sampai tuwek ini sapa ro menit tadi bojone dokter lho kula ni asline kalau bapak jualan ke kecamatan jualan ke kapura kecamatan sampai juragan yang ngono sampai wis tuwa ngono cek dorong gelem omah-omah jane ya paling utane aku paling kan ngomong jenenge guru ae ngomong itu Gus lang coba kok geding iya nyambut gawe tenang ae wis Aku kursinya dipindahi tok iku. ada sih sabar kudu nganut barek tatanane juragan nah awakmu iki ya apa sih nyambut gawe gak tau nang bener nata kursi kok iso gak etos ku lho niku lho sing ngenten aku tak ikut juraganmu ngapunten ning lah napa kirang bener kan bener ngeten iki masih wong bodoh nek nyawang kursi pancen pencelat iki bener apa salah nek prasa kula nggih bener lah nek niki salah bener ya napa lak ngoten jeneng sing njaluk diuruki lah ya napa kula kan dereng nate kula sik bujangan oh tak tidur apa ngakune bujangan anake 5 ayo masak apa sebenarnya gitu ngeten lah niku itu kudune ya dijajarno kene kursine dijajar pundi lho saya bener ngene pundi oh kene nek iki kurang rene iki lho kurang rene ah kene kursi Pak bener iki bature aku apa awakmu wah buyon tak oh gak seneng aku dijajarno kan tambah sering lama sing awakmu kan jajan ngapunten ning nggih bener iki ngeten ayo dikata nggih monggo pinarik pinarik mosok iki lagu itu njaluk tak toto pisan kan penerus nih maksudnya pinarik niku pinarak kali ditarik ngeten lho monggo pinarak ngoten lho lah biasane lho biasane nggih cek kok iku lho cek kok nek kate longgo iku ditarik karo bature oh baru juragane longgo nggih sampean longgo kok tarik tak dorong nggih pun lah
Oh, ya to lho ning kula nih nyang mriki nih ngapunten nggih. Sadane nggih seneng giyahan. Cuma kula niki gumun kali sampean niku ning Ngomongnya apa? panjenengan iki kan nggih pun umur, maksud kula nggih ah. Napa panjenengan iki kok boten purun omah-omah? Napa sampean ngenteni kula? Sapa sampean kok ingin balik? Itu bos. Padahal firman kamu. Oh, jam kula terus nih. Sampean nek film iku lapang niku mbok nggih ditutup. Semerep nek enten kula selimute nglingkap ngeten bale kula ningali sampean nek iman kuat. Napa sampean? Lalaan sih, awakmu sume wong turu jam 12 bengi, lintar-lintar nang ngarep kamarku yo kate lapo awakmu. Alah, apa paling ya mak selendep. Siapa saya? Aja kurang-kurang aja kan. Oh, boten neng, guyon-guyon. Nggih ngoten napa? Loh, tanganmu iku lho. Atus-atus nggih ngoten sampean niku. Nek teng jeding nggih ya, teng kamar mandi sampean beto anduk sisan. Sampean makan siram mesti bengok-bengok, terus anduke. Ya kewajiban saya jenenge batur iku ya dadi kokon-kokonan. Nggih nek sampean niku nangane jero kamar mandi niku boten ono. Wong telanjang bulat teh. Sing ngedisi aku cilik aku biyen sapa? Nggih kula. Awakmu kok jek kaget ae saiki aku metu gak kandhen kok awakmu kaget. Nek biyen mboten kaget nih. Rasane iki pun gerumbul ae. Lah kaget kok. Jangan kaya niku. Awan niku lho kepingin. Siapa saya? Nggih pun kula apa? Nyayur lodeh kula sukani paneli. Rasane apa iku bos? Pakai paneli sayur lodeh iku. Lah leser. Lah leres ning. Sayur lodeh iku yang kei santen, beturi, kok iso kok kei paneli iku lho. Loh, berarti salah nggih niku wau wajak nopor ya. Nggih. Nggih pun nek ngoten kula amelaken rawon mawon. Nggih. Kok sampeyan niku napa kelep nggih mboten beco-beco. Ngomong dhewe kok ngomong-ngomong. Loh, aturan saniki niku macem-macem lho. Bapak masih melebat di dalam tiamba, nek boten totok-totok, belum mulan. Oh iya, ya apa sampean? Hei, kok sebalik lho? Loh, tasek. Wes mari mlebu kae totok-totok sampean iki. Mencari kontak totok. Nggih mau sadene sampean mlebet ngoten lho. Kok wedi Bapak ketua? Ayo kosong. Iki perkara apa? Boten rame ngeten lho. Kapunten jenengan kok kita kula jleteraken. Jenengan mriki. Kula mriki ya? Aku kene. Karep kula. Ya. Niki kapan umur? Ya. Lah nek pun gadah concokan pun ngenteni kula. Yo mbaknya iki nggih mbaknya jenengane ngenteni kula niki lak nggih malu. Yo napa sampeyan temen ah. Lho. Jenengan tangget iki ambet ta lah. Yo napa? Temen ah kondone Kusnan. Aja ngandel karo omongane Kusnan. Lho, Kusnan iki ndedablek. pirang piyambak sampean? Lah omonge kados ngoten, sampean kon golek jodoh, kon ndang omah-omah, kon rapi gak gelem, kok malah ngenteni bolos. Sapa ya sing gelem ngenteni bolos iki? Sanes bolos. Lah apa nyambe? Kok becik. Kaya iso yo. Lah iki ngenteni maksude ngenteni sing piye sih? Maksude ngenteni kula niki diteken omah Mariye, ngoten lho. Ambek Bayu. Nggih. Lah sampean mandhap pundi? Lah medun ono kromo. Lah cek doe lah kan nang Sapi ya ta.
Lho cek nang hotel. Oh, sampai niki. Nggih ngapunten. Kula niki nggih cuma guyon ya. Tapi sing kula pikir ngaten. Mikire ya apa? Jenengan iki nggih pun umur. Ning nggih pun umur. Sampai niki napa sing sampean tuasi donya brana sampeyan catahe. Ya, napa malah sampean iki tiyang peguron, ning nggih tiyang peguron. Kok sampean mboten nang omah-omah, ngoten lho kula niki. Aku kok nang omah-omah. Lah, nggih, ngene lho. Oh, mboten wong kula tau ngene iki jungkel arek. Maksudku, Nggih. ngene lho tak ceritane awakmu. Lho, Ora tak kok ngene gak. oh, bukan kata-kata sak ceritae. Soalnya niki mboten pun kata-kata sak cerita. Oh, sagel mangke. Nggih. Ngono iki. Itu mau mewakili Mbak Yumu. Mbak Yumu itu kan kadang ngandani awakmu sebulan kali ngomong bisik iku lho. Yo. Wis babak iku kudu ya sing rawo pagi cilik kudu padha mek kompone awak dhewe. Hanya dia bener omongane Kusnan. Sampean itu dulurku dulur tuwek. Mestine sama ndak mau mah. Kok iso awakmu ngatur-ngatur aku koyo Kusnan, aku nang dikongkon omah-omah. Bener iku ya awakmu bisik nang omah-omah. Yo. Lintu nih. Ngaten lho, kula beneraken nggih. Ngapunten nggih. Nek sampean nurut, ya eco. Kula ngoten. Jenengan kalih kula riyin. Ya. Nah, lho, iki jadi lho kaya. Kok ambek awakmu ku Lho, omah-omah kalih kula mungkin jenengan nututi ngoten lho. Cocok tak? wis cocok nek ngono cocok. Nggih. Nah. Bos, kepira ki ambek cocok. Balen ana nek ngomonge. Kok sampe tek ke awakmu ku. Tenan aku ngono sing lewat mainnya kayak kawin karo aku. Kali wis gede awakmu kawin karo Mbak Yune malih kalure. Ngapunten, hujan. Iya tak terus-terusan. Apa kok? Mana tibane pun mulik. Yo. Ini lho yo. Anjane bener. Nek rumah tangga iki Kusnan durung rapi. Sampean durung rapi, aku durung rapi. Terus rumah tangga koyo ngene iki terus yo. Lah, Sing delok kok kan. nah, Mangkano iku adekku sing bagus dhewe. Awakmu iku nang kawino, nang golek jodoh. Nek aku rapi dhisik, sawangane aku kok melangkai. Mestine sing rapi dhisik ya yo dulur tuwek. leres nih. Aku kok dulur nom. Leres kali. Kang calon iki lho. Ya. Iya. Mbak Yumu iki arep ngomong karo awak. Mbak Yumu iki gelem rabi tapi ana syaraté. Ono syarate. Lu ono syarate gelem rapi. Open pater nek sampean mangkon. Barang toplok. Jawa. Awakmu sakti. Ya. Mbak Yumu go yo sakti. Mbak Yumu nek kawin ora kawin wong sing melebihi awakmu karo Mbak Yumu. Percuma nek Mbak Yumu kawin. Tak, maksudnya melebihi keduanya. Kesaksianane awakmu lan kesaksianane aku. Oh, sing dikarepno. Mbak iki gelem rabi, tapi nek ana jodoh sing kesektenane luwi teko aku apa luwi teko Mbah. Wah, berarti leres. Napa sebabe ning niki enggak ada pamikiran kados ngoten. Sebab jenengan iki kan tiyang peguron. Ya. Ning tiyang peguron, jenengan iki tiyang sing sekti mandra guna uga ning. Lah nek sampe ning niki wadah bojo sing kesektiane kalah karo sampean lho. Maluku. Kok malu kok ada temen. Maksudnya memalukan ngoten lho. Memalukan. Ya. Yo, bener. Wis, iku Minum teh. temen lah. Sing sampean karepno Sing tak jaluk iku ngono jaluk. belum rabi, tapi nek kesektenane tahun bojone iku Melebihi luwi teko awakmu. aku apa melebihi teko sampean. Kare suami. Lho. Anu rek. Waduh.
jodoh. Jalan apa iku mau? Lah sampean ngendikane ngoten. Lah iki mesti aku kape niku. Langken ya. Nek boten salah kalau Mas sampean caluring niku. Adik. Oh nggih, adik sampean. Ya, sampai gopo kabeh kula ning asline. Sampai tak boleh sampean iki. Tahu sak tahu. Lah nggih, ngeten iki saking nampane. Meneh kok. Ngeten lho ning. Adik sampean caluring. Ya. Boten murunga medal besok metu kampung. Mlebu alas metu kampung. Madosaken jodoh jenengan, Pak. Terus karo iki ya. Nek kula gadah pamikiran, empun tebih-tebih enten tiyang sing sekti mandraguna. Ponakane Pak RT. Sampeyan iki tenanan apa? Lho ya napa sampean niku? Wis saiki kang kesuwen. Ayo. Nang griyan. Wonten ah. Ya monggo kula dherekaken. Monggo tak tutup gredek. Ya jake akeh lho, Nduk. Wong yo mek wong piro sih? Lah, saiki yo ya kanggo bapak ibu kok sampean nak ngono lho, Nak. Nggih, dene mboten dijual sak minggu. Lho, terus kaya belengen lho, Bu. Ya kersane tadi mungkin kita Nah, ya kok ibu isu meneng Nak. Ya anak sampean jalan wedok siji. Ya sregep, ya ayu pisan. ya mboten sregep piye wong sampean ngopo nae. Lah ya apa lho nek jenenge wong wedok iku sok. Medine kan ya kebrayan, oma-oma. Nek sampean gak iso gak nuruti omonge ibu, terus mesakne bojo sampean lho, Nak. Makane kula niki manut. Ya kan rempeken nggih bojo. Nah, iku seneng, ibuku seneng aja. Ya anak siji ning manut, ya ayu sisan. Sakjane nek lumrahe sak umur-umur kula niki Bu, ya dolan, gak kurang dolan. Ora tau dolan mungkin akeh memange ana apa Pak Demanyan. Sapa Ya iku? masa Ya gak apa-apa lho, Nduk. dolanan karo Pak Debayan. Ya anake Pak Debayan iki mah. Anake Pak Debayan gak tau dolan rene. Yo, bapak. Aduh. Wong anake ngomong hubungan karo Pak Debayan. Maksudnya ada lho, Kang. Maksudnya itu ben mbek yo anake Pak Debayan, maksudku iku ngono. Wong anake cilik, anake bayar bener wis tuwek, tapi ora biyen pancen yo wis umur. Nah, kan. Yo, Lho, nang ndi? Terus ngene. wis pantes kok. Iya, pantes nopo? Pantes. Di pajak paling kan. Iya, delane arek wis ketara kok. Awake tambah bedah. Ya bapake. Jeneng kula tak diye ya. Ya, dia Pak diye niku nek boten ngedol niku terus mboten kula niku sakit. Yen lek rumah sakit Lah iya. Ya nek jajan gak tau preng. nah ini nek bunyi ku lho, Kang. Ngemil ae. Nyemil ae opo Wes sama sama sediane cemilan. Gak apa-apa sing penting pokoke sehat. pokoke sehat ya. Cuma yo ojo nemen-nemen lemune lho. Sama telepon sejengan. Dengan ojo dilemono nek. Tapi ini penting iki. Ya nek iso ya ora dicicikno. Nah, aku sing isi. Wis di pacar.
Ayo. Wis terus terangnya gak perlu izin. Bapak ibu iki ngijini. Wis umur. Apa? Rintutan kaya apa Ayo, dhewe. lho, Kang. Mendingan iku pripun sih? Terus sak ngrae Iya, terus. Terus kekancan. Kekancan tok. Sing temen lho, Kang. Tri, Itu kayak apa Bang? Pak Ibu ini pindah tahun. Cambis. Lah iya. Kawitane ya muni kekancan-kekancan ngono. Lah terus suwe-suwe bapak karo Ya, padha senenge akhire. Jalukane wong tuwek iki aja sampe meneh-meneh awakku sing bolak-balik. Mangkane nek golek pacar ditintingi sak dulu. Iso tak gak bikin rumah tangga sih. Lho iku lak drakon, Nak. Betul drakon iku lho, Pak Nek. Tegese arek iki bener tak gak prilakune. Oh, Pantes tak gak umpama tak gak nyusun rumah tangga. Ngono kudu. Ojo pangger seneng arek putih ya Produksi terus. akeh arek saiki sing gak bertanggung jawab. Apa maneh? Itu sing temok-temok Sing mimpi solusi besok tapi kene. resolusi lama. Elek-elek murah lho, Nduk. Bisa jogo. bisa ngapa nek? Maksude iku ora ngono. Maksude iku pangkate derajate jek lurah. Dadi sing iso njaga diri, iso mbawa ibumu karo bapakmu, ngono lho. Aja sampe dirasani wong. Soale lurah gak iso ape dhewe, dadi panutan lho. Bu. Iki mang aku ngundangi Kang Bayan karo Kolo. Tak dibayar. Ya tak jarum dingan di desa iki lho kate. Ojo bendina ya nang kene lho, Pak. Loh, monggo Kang Kolo. Nggih, biasane ngoten niku terus dawa umure ngoten. Sing tak critakno iki. Iki tak kan wis tuwa, tapi Sepuh, tapi anake sik cilik-cilik. cilik-cilik. Oh, tak dibayar. Iya Joko tuwa. Ya les. Oh, Lah iki sinten iki? oh ya. Kayak nunjukan. Ya, gini belum kalau. Ay, kemana? Yo ya tenan kok. Sampe niku kok. Nunjuk napa niki? Napa nang warung? Kopi potek ngomong jeruke anak kowe. Apa sing penting kula niki mboten kopi susu, Pak. Sebab niku saling bermusuhan. Bermusuhan ya. Lho, lah pripun? Kopi ning jam melek susu ning jam turu lah. Aneh. Nyuwun, Pak. Kok biyen niku to. Kopi ning jam melek susu ning ada. Tapi gak apa-apa Kak, masalah iki Gus Bayan iki lak wis omongane nek gesto. Kami Gak apa-apa wis. Ambek iku malah dagangan apa kaste karo Senengane. Kalau kedemen lho, Dok. Terus bayar niki. Anu lah karo kesane pundi niku. Ngomong kok sing jelas. Taun kesana. Kalau kesana itu apa sih? iya Gus Bayan. Belah. Ya apa. Sing tak critakno winginane masalah desa. Iki aja sampe penduduk iki nek ana sing lara lah gak ditangan. Oh, nggih, Gus. Nyatane begitu kula kali Kang Kolo niki istilah itu Gus Andesa kampung-kampung itu nyatane masyarakat memberi acungan jempol Gus. Ah, aja kok aku ngelem. Betul, mungkin saestu ini kenyataane ngoten niku. Nyatane kamu mriki mboten kalah kok kali desa-desa niku. Kan maju lah. Ibu kan kayu. Iya, Pak. Melayakan ibu apa PKK. Terus remaja-remaja masjid niku pemuda Karang Taruna selalu menjunjung tinggi kali jenengan. Bombong atiku, seneng atiku tamu kowe sampeyan. Amin. Iki kena dijogo. Nggih. Kena dijago, ya kena dijago. Tegese kena dijago iku apapun sing tak berikan perintah nang sampean mesti terlaksana. Yang baru. Tegese dijogo. Iso njogo keadaan desa. Aja sampe kalah desa. Nggih. Napa malih ujung kowe lho nggih. Napa malih tangi dalu. Mila jenengan cocok dijuluki lurah.
Iku saka tembung barang telu sing diarah. Tuwek omongan tuwek. Jero iki kan, jero iki kan. Iki apa iki? Barang telu sing diarah iku apa? Siji nuju teng katentreman. Nyatane masyarakat iki nggih tentrem, mboten ana sing contrak antarane penduduk siji lan sijine. Gak nyono. Kaya mletek mripate. Mletek. Apa jenenge? Siji nuju katentreman. Nggih ta? Ya ya. Loro datang kemakmuran. Nyatane masyarakat iki. Nggih ta? Yo, kabeh mangan mergo teko ya apa partisipasi sampean gula wentak dijik penduduk itu. Telu nuju teng keadilan. Nyatane sampean mboten banjingge ban kaya yen ke masyarakat ditresnani siji nggih ditresnani kabeh. Nyatane masyarakat juk namung siji. Iki kan sakjoke kan polo senengane masalah kesejahteraan terutama rondo sing teles sing tas-tas nom-nom iku kan sumbangannya gede iki kan Kowe pasti mawon akhire nggih garing kok. Ring apa sih? Terus rondo ta. lah sing sepuh-sepuh gak direket sing juruse Maksudnya ibumu iki sampean pinter ngerayu. Nggih. Mau nek gak nyumbang malah gak. Sing nyumbang titik iso ditandayake. Cuma nggih Kabeh mau kan tanggung kesejahteraan penduduk. nek niku pun sae wingi bab rondo. Tapi setunggal nek wayah bancaan iki dadi rame. Kok iso rame? Lah ngeterne mesti royokan. Terakhir berkat mesti royokan iki jadi rondo. Iku tegese cara nyumbang. Umat. Iya, nek gak royokan gak Sedino kok jam 10 bagi tandawat Jelas kok pokoknya jelas lain. ora. Ono Galur itu lho. Nawi iki kon keliling kampung. rame-rame sebelum Ya wajar do mati-mati. Golek sing bener kanggo rumah tangga sing bener. Kangge napa to pendorong semangat. Sampeyan kudu iso nek jeneng aku, dia iso noto kahanan. Sebab apa sih aku dadi lurah biyen dipilih karo penduduk. Ya dadi kudu iso ngopeni bareng penduduk. Nggih. Terutama tim sukses kula kali polo. Ya iya, tempat aku kata askat sampe. Seperti gue di Enggak, topi Iki. Bu, anak-anak foto sekarang hijau sanune tak ono saonoe ya ono meja-meja gak apa-apa sampe niku kok bunyu kamar Nyati mau kayak tadi. lah iki kan delok kan iki Buat kan tahun 2000 pas kampanye PDI Perjuangan itu Armega arek Ibu Mega iya aku mantan 2000. mantan iku mau Pak ada ning iki ya. Sinten namanya sampe Sepojo Buli ku lho aku mau buli ku lho zamane Bagio nek nang panggung ya wes jamane riyen panas Sampai mangan menyel pendamon. Kang Pala. Ya dan bunyi. Iki ngepel Kang Pala. Iki nggih bisa melaput ya, buat bisa melaput. Jaman apa tenteng-tenteng mawon gitu ya. Iki awake dhewe iki terbune Jogo, Panterman Desa. Kita nggih pun sampai delok umur, nek gatekke umur awake dhewe pun tuwa. Yo, niku tanggung jawab. Nah, tapi gatekne tanggung jawab ora enom ora tuwa. Senajan kaya apa kedadane iki kudu dileksanake. Gandeng niki pun dalu ya. Monggo. Sementara istilah. Nggih. Kula anu. Sabun nang paten. urusan itu masjid